Monggo Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Naimah dari Pujon. Iya, Bu. Keluhannya apa ini? Anu, baru tahu kena gula. Gula diabetes, baik. Napa malih kemudian itu? Oleh anu apa iki lambung. Nah. Tapi saat ini saya dirasakan kaki kebas apa betul? Anu tangan driji niki kebas. Driji. Tapi suku boten nggih. Boten. Baik, Kadang-kadang setiga. kemeng. Kadang-kadang. Iya. Kali itu nggih, sudah melakukan jus kacang panjang, seledri, blimbing, lemon, kale pari. Sinambat kale, petisakan salam manis, kayu manis, daun salam, kunyit putih, jahe merah, kunyit hitam. Menawi susah, ingat itu bahasa kan kelama singkat toh salam manis, nggih. Terus kali petisakan seledri, kunyit. Sing pendinten wajib jusipun seledri kenitir kali salam manis gantosan tiga minten sepindah atau satu minggu sepindah. Niki kersane gulane stabil. Nomor kali menawi kagem madaran nanti kulon minggu menawi bu perso kebetakan entru dosisnya sak tetes kating tiga boten pareng lebih. Nah, mangke menawi sampun stabil, boten usah napa-napa cepet temen niki wis nanti hindari gula. Mboten. Kalih kurangi ikat sepuluh. Mripate kabut napa mboten? Mboten. Mboten cekap namanya itu kemawon sampun sae. Napa malih iki kita? Anu pil dari dokter itu umpama enggak diminum enggak apa-apa. Menawi mboten sakit sebaten, mboten diminum mboten apa-apa. Tapi ketah jus kalih kalih niku selain dikenyek kalih salam manis ketah diunjuk gitu nggih. Napa malih? Anu, ini anu benjolan di sini. Mboten benjolan ini. Iya. Ageng napa mboten? Sak menten. Sampun pinten taun? Sampun dua ngu. Menawi banyu mboten bisa asrih mboten napa. Nek sakjane gatel jeneng kompres toyo asrep mboten kemau. Mboten bisa diganggu kesane mboten tahan. Nggih. Tapi nek dikit tambah ageng terus baru nanti kudu pakai BSN 6. Tapi nek boten ageng boten usah cepet tambah entro kenaon sampai cepat. Napa malih iki. Matur nuwun anu bapakin. Monggo Bapak Ibu. Waalaikumsalam Pak Bayu. Waalaikumsalam Bapak. Tos pundi? Nggih, menika kawula sering singgul. Nggih. Lah menawi singgul menika damel ambekan menika ten dodo sese. Panas nggih sesek lajeng kados tembus ten punggung. Punggung baik. Nggih. Sampun. Nggih namung niku ingkang rada anu niku nggih. Cobi pertama damelaken wedang jahe dengan paringi kalih seri terus paringi gula aren. Nek tasik dari sakit saras sebagai pendetakan PSN 8 dicampur kali wetan cai wakil nar. Jadi pinter tetes. Masalah katus wetan ini sak sendok pak. Oh, sak sendok. Jeng. Dapat malih kita pinter. Menawi terapi ini pun menikah. Parang monggo nyuwun terapi dateng ajeng. Nanti kagem terapi dodo kali madarat. Jeng. Boten punggungipun pindah. Nggih, kalih punggung itu pindah. Oh, nggih. Kersane lego entek. Nggih. Menawi ingkang estri menika kangge gula niku daraan gula darah menika wonten terapine napa mboten? Nah, kagem sukune, amargi niku wau kula tak sukune panas napa mboten nggih wonten panase wonten patejune. Derek terapi monggo make nyuwun pangkut tembeko terapi kagem diabetes mboten. Maka jenengnya kali belajar, maka ibu jenengnya terapi menalitas kumat panas kali kecil pun. Ngetan je. Jih. Matur nuwun sangat Pak Bayu. Matur nuwun je. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.